Indonesia. Abang sing ala bede yen sing ireng iki layan nyawa sing nyawa pripate yen to seneng kenalan atine abang kebayane kembangke putih kembang melati layan loro temangane salah siji pancen dadi ati ene senajan trimo nyaman wis katurut tetembunge yen mung ora bisa ing lair terus batine diwaca Hey
abang nganti ijo yen sing ireng itu melana lisik layan nyawang sing nyawang rikati layan seneng nanti-nantine abang-abang sebaya layan loro kembang-kembang melati layan loro tengahane salah siji padet hati-hati. Mbak Artia iki gandeng sing kiprah nika simbah sinten kalian Mbah sinten? Niki simbah saking Simbah Dewi Martinjung. Kalih Dewi sinten? Kalih Dewi angin-angin. Iki angin tok ngene mah, masuk angin iki teh. Iki kalan gandeng loro Dewi Martinjung kalih Mbah Dewi angin-angin. Nggih.